Minat walu gilor lagi. Hari nganyar lagi. Kaku, ada sih coba. Layar kepatikan gendidi tu lebar yang lagi. Oh, juari jari rasa seneng layar tekan gendidi blooper mana? Blooper marai tangani kemitir. Pacar, pacar. Apa yang lagi? Aku terus ngembar lagi kita itu. Hater. Yang mas tak dibuka man. Oh, udah deal mas, udah deal mas. Alah, wani ngono ae man. Duitmu ndak selana man. Iya, dibagi ginjalnya ketuk lah. Iya. Rane kok ya janda. Wah. Wah, maman rawani buka iki. Eh, tenang. Pira ta nek sajak rek mikir do meni. Dene apa emoe mbok do sing lucur. Wah, masuk man we man iki nggon oleh kutuk ora rolikon lho man. Lho Mas, layare lho Mas, lho Mas, lho Mas. Gambare mblubet kan iki dudu rae. Iki anu Mas Plondong juga anu. Kepincut, kepincut. Plondong ya pengen. Sudah pengen kafe. Iki wis awale kemungkinan. Ning hitam nak walu iki. Iki ning opo nggon kowe kamerane papat lima rong arep. Wis sate kesuwen selara usum. Sing Samsung gua. Kamerane semua. Waduh iki. Oke, tas Samsung itu. Lah kuwi wis lima kuwi yem. Oh, coba dong. Mal gelap mal kacan. Pingin kuwi pingin roh kuwi mal. Nya turuti ya. Saiki cari pas tujuane mama lah yulah trek lah yo. Aku cepak ya. Item to iki. Iya. Oh, baru mane, Bun? Plek. Dadi ngene iki rupane, Mas. Dadi ngene iki, Mas. Pak iya iki tak ndek padil 500.000 sik. Net sedito ya. Pengen lah aman lah ya Pak ya. Aku tak telu kok. Yo niki nak jeng. Wis jan. Dewe ngene iki mulih bluri kan yo. Jadi kok. Aku tadi ora apa le ora apa. Iya dari rumah tua. Oke. Nak kowe iki pengen nak didisi pap anu maman ya gan. Yo sayang nat itu ngene. Iyo rek nek nat walu kok nek nat walu ya nat itu diguang. Aku sayang karo. Karo awalu ku Mas. Lho Mas. Kalau dia nek cara lagi ora guyu ning sadol Mas. Kali sing guyu. Oke man. Aman nak di unbox yang man. Ora usah dadak takon sapa-sapa. Golek rekomendasi rego maman. Kenapa sih? Mau ya Pak, aku belum ngayain Mas Jorok. Boleh, boleh, boleh. Nah, aku ngomong aku di Jawa ya, orang rambut dengan apa-apa sih. Tukung baju. Tukung baju. Eta ngono ge, eta piye ngono ge genti welasi mane. Ge dak bisa ge. Not walu dual SIM, dual standby, FDD, LTE, TDD, LTE, WC, DMA, GSM. Yo apa yo? Wis go ndi-ndi tenan. 48 MP Alquad kamera. Wah, kamerane kuat berarti. Ultra wide Angel dan micro lens dan anu dan Angel dan bunga piye to 8,3 mm apa layare ambone 6,3 dot drop display Gorilla Glass. Wah, ya bos.
4000 mah tipe HIC kapasiti baterai. Wah, nak kapasitas baterai ini kuat iki opo? Iki anu iki Qualcomm penting. Snapdragon 665AIE ya ta Mas Joko. Retina 8 adapter kabel USB alas tip injector. Panduan pengguna kartu pernyataan garansi softcase. Aku subuh. Ya ya, Bos. Lah iki tulisane anu ndi ya rek iki? 10%. Intine etongke duit guna maman iki serasa mikir. Wah. Langsung DP. Wah, deal. Resmi. Baju gunya. Ceki pundi baju iki? Halo. Pak tadi kan uang jengan 50. Wah, iki kok genah. 400. Kan maman jek entuk mak dengar, Tir. Makan kuwi aja dibuka sik, Tir.